mau Mas, Mas tak tamet nih gur kudu joget. Mbak itu. Iya. Oh, nanti nyanyi ya. Iki lho, iki sing kidul dhewe niki sinten? Heeh. Heeh. Hah? Mbak siapa? Dini. Mbak Dini. Oh iya. Oh Dini. Nanti Cici nyanyi ya. Mas Sekarang saja. Monggo. Allah iso. Ya, kanca-kanca sinoma nanti tak kasih waktu buat panjenengan Oke. berbeli persoalan yang berkah diaturke nanti satu persatu Niki diaturke. daya saking Pandan. Pandan. Tonggo kabeh iki Mas. Oh. Hah? Kowe iki wong ngendi kok? Saya asli dari Pandan loh. Kabeh kok mbok daku lho. Lah piye lho Mas? Kayak mau enek sing kolor ya jare tonggoku. Iki mau ya lagi sing Lah, saka Pandan ya kepiye? dari tonggoku. Sing lagi mulih wong dhuwur kono mau ya Tonggoku. tonggoku. Jane iki omahmu ki ngendi to? Ngendi-ngendi omahku lho Mas. Jan bocah nek om. Lah nggih to Pak. Lah piye to? Kabeh didaku lho Aku Pak. wegah aku nesu nek Koncone ngene. dipikirno. Lah piye wong ya tonggo kabeh lho Oh Mas. ngono. Heeh. Mosok ya kabeh. Iya. Mbok teko, Pak nyuwun pangapunten tepang niki napa mboten Pak? Mboten. Ora kenal berarti ya aja tanggamu ngawur iki. Heh? Lemes. Tumes. Haji, Dek ana. Nggih Mas. Sampun menika diaturke malih sinambi nyarata saking Bapak Ibu ingkang saking Pandan mbok boleh wonten pamundutan lelagon wonten request lagu. Nggih. Semakin ugi ditaturke. Ibu menawi enten pamundutan lagu monggo. Iki- Ajeng nyanyi piyambak nggih. Mas asal. Yanto, Non, kuwi sisihmu kidulmu ki jiwitno Mas. Mas Dani nyanyi. Heeh. Gilga Said. Bos cantur lho. Iya. Kalau Mas tak tudahi Gilga Said. Ndi. Iki lho. Amit nggih Mas. Amit. Ki. Mas Dani nyanyi. Malah jodoh-jodohan. Nyanyi lek. Iki lek Ciman Pro. Nggih monggo Mas. Gus. Yuk. Ake.
Kowe sing ngetipung lho, Oh, Mbak Eni nyanyi. Ora lho ayo cepet. Iya. Keringetnya sak grontol-grontol. Tangannya wanyep. Mesake Ya lho. anu. Redeg. Pak Wianto mangga. Lah. Heeh. Niki cocok iki. Lah bose lho. Bose. Cantur ayo ngene. Duet berdua sama ibu, oke. Iya. Ngopo di Ora usah dolan HP, eneng kene kok buke nang kene ora usah dolan. Ayo Dek Dani. Up, Ji. Ora apa-apa, tak terne mulai. Yo. Angel meno. Wangi nerang. Ya udah ditunggu nanti Yo. persiapan dulu di Dani. Terus Barangkali ada permintaan lagu. Terus Mas pucet, Cantur, terus Mas Cantur kita mungkin sak ada grontol-grontol. request lagu juga boleh nanti tak atur Ki. Apa? Oh, hah? Oh wakil Mas Cantur. Wakilnya Mas Yanto loh. Mariati monggo. Apa kok Mas Adi, aku ki nek ketemu Pak Mariati terus pucet nih Mas. Pucet piye? Kelingan Kaya utangku. kaya angsuran. Kelingan angsuran. Yalah tenang wae. Pak Ijik. jenengan ki mbok ampun mriki to Pak wau Pak. Kula malah ndredeg wae. Boten Tanggu kan. boten parang kok itu. Tapi ya, yo ora masalah. Ora Ora kok apa-apa to, Mas. rene. Pak, ora ngono lah. Pokoknya tak kan mulih. Pak, jenengan pernah cekoder dereng. Usir terus. Ini pun rahapi sing sampun asal pasugatan. Sisan sira mulai jumeneng cahayu. Atik aku to Mas, dari Mbak Anam. Iya nek nak sing akan lungguhke sapa kowe iki? Ya wis diombe sik ra apa-apa tak santai. kira aku wis kon jongok lho. Kowe iki agi-agi. Ayo Ket ditari mau sing saking kersalah, pandan. Permintaan. Wis mau ke. Piye to, Ya Mas? Allah nono Nggih, iki. Mbak menawi Pak Ip, Mbak DJ. Nggih. Mangga Pak dipun berkahi, Pak. Sing saiki yo perkembanganmu elokno. Saiki kaya Kami cah Anto nom. monggo. Sinten? Yo, Pak Wianto monggo. wakil-wakil ngaten ki nek wakil ki enten anu lho Pak keterangan. Mbak Pak Ana. monggo, Pak. Pak monggo. Nggih, belum. Manut. Manut mawon diatur. Gergas sahid. Diaturke sing nuansane rada gumyak ndak apa-apa. Nah, Diana. Kowe kira gendang lho syukur malah kundur lho. Oh. Tapi ye, Nggih. Ugi ngaturaken Lujeng Kundur, kunjung atur Bapak Soibu tamu ingkang katemben kundur. yo. Menggah. Kosek lho, Mas, bareng aku. Kita sama ya rahayu. Nggih selamat dumugi kita. Ciman Pro. Oh. Sidarondo, Mas. Oke. Rezeki wis duwe bojo. Kok cuk rondo ae. Ngangguran ora? Mas Santur. Lah kok terus kundure piye to? Joget riyen. Bareng aku kok. Yen mula sliramu wis tak aturi. Aku lek bojo sing tresno welas sejati. Apungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh mau wis kepacut. Ibarat bubur bakal dadi sego. Mula keturku iki tanpa upama. Ngerti ngono Mas, lamaranmu sing tak tampa. Kowe iki wis tak matur sik ra
selane. Alah iya lho Mas. Nanging piye wis kepacut. Ibarat bubur dadi kedut. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Antuk Tresno bebujukan salawase. Kopi kopi. Aku mau ki gur gojek lho Mas kok malah metu tenan. Yen kula sliramu wis tak akuri. Aku leh bojo sing tresno welas sejati. Apungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki jadi janda. Nanging piye kabeh mau wis kepacut. Ibarat bubur ora bakal dadi sego. Mula ketuntu iki tanpa Tanpa upama. upama. Ngerti ngono Mas, lamaranmu sing tak tampa. Aku nyesel Mas. Padahal kono malute malah penak to. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sakon ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni rondone. Ora nyono sampean sabar ngenteni. Ning nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Andum tresno bebojoan selawase. Andum tresno bebojoan selawase. Jeh, matur suwun Mas. Nama Pon, non. awane sadu banget ana kene no. Kalung emas sing ana gulung saiki wis malih tati biru. Luntur kaya tresnamu, luntur kaya atimu. Saiki kowe lali karo aku. Kalung emas kuwi biyen tak tuku, tak pasrahke mung kanggo sliramu. Gedhe rasa tresnaku ya mung kanggo sliramu. Ora nyono kowe lali karo aku.
ning dada nangis kuwi iki mergo kowe sing jalari kebangetan apa salahku iki apa dosaku iki SMG Indonesia kalau mas sing ana gulumu saiki wis malih dadi biru luntur kaya tresnamu luntur kaya atimu saiki kowe lali karo aku kalung emas kuwi biyen tak tuku tak pasrahke mung kanggo sliramu gede rasa tresnaku ya mung kanggo sliramu ora nyono kowe lali karo aku loro atiku keloro rasane nganti tembus ning dada nangis kuwi iki mergo kowe sing jalani kebangetan apa salahku iki apa dosaku iki satu buah tembang sudah diatur sampun katut kalung emas jadi satu lagunya album dari Mas Didi Kempot almarhum diatur bareng SMG Musik Entertainment SMG Indonesia juga kerja bareng AG Audio Sound System juga GM Evolution Multimedia Production terima kasih sembah nuwun ditawarkan kembali mobilnya saking Bapak Ibu ugi kadang-kadang kanoman Bapak Ibu among rawuh mbok bilih ngersake pasumbang lelagon ugi kasumanggaken mbok bilih ugi wonten request lagu saking panjenengan juga dipersilahkan nanti satu persatu diaturke. Ayo kembali lagi sowan malih diaturke. Sakmenika tak aturke ingkang saking tlatah Jatiroto Wonogiri. Isor gunung. Is Queen Kasuwun Sumeneng. Okay, you do. What a baby put it through. Tes dulu cik. Testing. Testing. Terus aku nyanyi. lending Nggih. Aku arep menghibur sapa Mas? menghibur Menghibur para penonton.
Bapak-bapak, ibu-ibu, Iki nuansane apa iki? semua. Nuansane apa nuansa? Nuansane sing gumyak ya, Nok. Kamu ditana wis nek ya. Permintaannya mungkin masih ada satu yang belum diatur. Iya, nanti. Oh, nanti diatur. Kowe. Wis pokoknya manut seliramu. Mbok pilih Mbah Kakung ngersake panyuwunan lelagon Mbah Kakung. Mbok Langsung menawi mangkaken. nggih. Enten pamundutan mboten iki? Oh, sesideman. Mau wis urung to, Mas? Rong. Neh ya ora apa-apa diaturke. Heeh. Pun garap versine pun gumyak ya, Pak. Lah iya, ora apa-apa karo mlekontho kenyong kok. Sik to, Mbak. Sik akeh jam 2 ya? Heh? Oh ngantuk. Iki nuansane rada gumyak lho. Iya, iki Tapi dikasih sisi sing deman. seragenan dulu. Tapi sisi deman. Ya, dangdutnya nanti habis ini Ya, tak nanti kasih ya. dangdut spesial buat Kok sik panjenengan. nek bar engko rada sore sithik, engko full engko sampean. Apa? Pokoknya nuansa. Rodok-rodok ngene sithik iki sing kok maksud sing kepiye? Maksudnya ki sing dangdut full ki engko Heeh. bagian sinoman ki Oh kok, iya, Mas. nanti Rodok- dangdut full dari jam 4 sampai jam 6. Bubar. Ye, bubar piye? Bubar jam Wong- 4. Nek ora peneng kene ya ora masalah. Sing nyetel Mas Eko Bar kok. padus ya kok. Sing nyetel Mas Eko engko ki. Ya dikasih Ye. sesideman Pun minangkani langsung versi rock. kok yo enek-enek ae. Enak. Versi rock. Rock jarik maksudnya. Walah yo. Langsung diaturke. Sesideman versine pun versi langgam seragenan bareng DIIS nggih.
oke. Kowe kok aja kenapsan ngono lho, Mas. Iis. Mas, non. Kowe iki ya ora pareng kaya Lah ngono ngapa? kuwi. Ya gomu ki lho, gur cah 4 cah 5 nek liyane jek seger-seger waras-waras jek nom-nom. Lah iki jemput dhewe mbok plekono. Kowe ki nom dhewe. Nom dhewe kepiye? Iya, ceterai tak garapi wong. Wong nggon kartune apa identitas kependudukan kae iki nek kancane kan laire tahun 91 92 89 kaya nanungan 89. Mas Adi. Aku ngene iki ki anu, sakekno apa ya? Jiwa sosialku ki tinggi, Mas. Si Nek kok iso nek ngene ngepost ngene kita. Heeh. Mas Nanung kan iso ngopi ya. Iki mau ngopi lho munjuk lho. Masamu nuthuk ngene iki yo kesel. Kudune iki kowe mau ki ya matur nuwun lho Nung. Matur nuwun karo aku, Mas Nanung. Heeh. Nek ya kudu diuri-uri nek kaya Napa? bocah kuwi iki. Nggih. Kowe ki kok ya eling peraturane kanca-kanca seniman Apa? 2023 sing anyar iki. Apa? Lah tuwek sithik dipateni. Iya, kuwi dhewe tak pateni Lah nyong. iya. Iku Sembarang. kena pokoke. Ayo. Liwat kincange ngaliso Tuku ananda Rasaning atiku Senadyan wosling serius wongku Aku isih mampu mateni solamu Nah, yang ini ki lho Mas Kenyong sak karepke. Heeh. Dadi kowe iso ngunjuk sik. Apa karine dik dibuka dimimik sik nang kono? Apa sing diunjukne? Apa kari? Apa kare? Toke kaya tunjukke ngono. Nek rada sumuk kan dibukane. Kowe iki ora Apa? ngerti nek nyong ki tekan ngomahke nek kaya ngene iki ora diunjuk. Heeh. Dilumpukne. Engko tekan ngomah didol jare. Mas Adi ki jane apa luwe to Mas? Omongmu alun men. Alun kepiye to? Durasi lho Mas. Ya kupingmu sasare sing suloh ya iki. Iya, nggih to Pak, wong ketoke sajake lemes ngoten Boten nggih nggih Pak Pak. nggih. Mas Adi niku. Oh. Ya aku ki kalem. Kalem Pak. banget tadi. Lho. Kalem. Kalempit-lempit kuwi yo. Ngoten niku tergantung situasi dan kondisi deh Pak. Nggih, nek amor kaya Iis ngoten niki macake kalem Pak. Nggih. Kaleman gayungmu. Nggih, wau sing ngersake sesedeman wau sinten nggih? Pak sinten nggih? Enek masa sembarangan ana bagian sana. Oh, pun kondir ta? Wah, selasito njaluk sangu aku. Ah iya. Wah, PHP. Kok ketok ayo ra Kok ikhlas. njaluk Pak Mariati wae lah. Nduk Cahayu, Pak Mariati. Iis. Pak nggih, dalem. Kok ketok iki ra ikhlas ngono. Apa to, Mas? Njaluk sing njaluk wis kundur kok malah. Lah aku nek babakan ngene iki kudune bayar. Gampang. Apa? Nek maupun kundur gampang leh Apa? njaluk Pak Canto. Nek kuwi sudahane beda. Aku bocahmu lho, Pak. Nek bocahmu kowe ning kene ya aja ngarep bayaran kok. Sisan, mumpung juragane Kakung ya isik ning kene lho, Nok. Iya. Mas Yanto. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukone masak isine apa-apa wae nadyan sesidemah mesti kasenggadan. Yuh, jantenan. Kendangane Mas Kenyong iki jantenan. Senadyan wiyaga tuwek ning jan. Mantep ya Mas. Kandhani kok. Mantep ya. Sinarkan Pak Lurah. Lagunipun wonten yen ing Tawang sakmenika pun garap gumyak napa kalem. Pak Lurah. Gumyak mawon nggih.
sakmenika ngagem bawa napa mboten Pak Lurah? Oke. Nganggo bawa Mas neneme dituthuk Mas ya. Yening tawang ana lintang cahayu aku ngenteni marang Gusti kang moho suci sun takon war tani reki janji-janji ku eling sumadot rasing tias ingsun nimas ingsun prasopo sineksenan Gusti kang moho suci tangis ing tias nganteni padang rembulan
tawangono lintang wong manis rungokno tangis ning ati inarong swaraning ratri Dimas tresno kumulan dadari. Matur suwun. Enjing. Derek pandonga pangestu mugi-mugi Dik Rahma Amin. dados putra ingkang sholih. Matur nggih. Nggih. Lan mugi-mugi Mas Janda pun kagungan karsa Gusti Ngamoha Mirah tansah paring barokah. Amin amin Allahumma amin Pak Lurah. Bebasan koyo ngenteni udaning mongso ketiga senajan mung sedelo ora dadi apa penting iso ngajenke ati semono rasaning hatiku wong tansah nunggu tekamu ora krasa setahun kowe ninggal aku kangen kangen ning hatiku.
Matur suwun. Maksud hatiku datang kemari untuk mengajakmu rujuk kembali. Pikirkan dulu maksud hatimu. Aku tak mau nanti kau kawin lagi. Ternyata tak kuasa ku berpisah darimu. Masa iya Baru kini terasa aku membutuhkanmu. juga itu sayang yang aku rasakan. Maafkan sayang kesalahanku yang dahulu telah menceraikanmu. Semua itu sayang telah berlalu. Kini mulailah lembaran baru. Tak kuasa ku berpisah darimu. Masa iya Baru kini terasa aku membutuhkanmu. juga itu sayang yang aku rasakan. Maafkan sayang kesalahanku yang dahulu pernah menceraikanmu. Semua itu telah berlalu. Kini mulailah hidup yang baru. Iya mas. Gratul nggih Bu. Ayo bu, joget bu. Semeneng
Mbak Nur ki Bu Marni sampun katur. Kasih waktu buat panjenengan. Apa? Sing biasane nyumbang lagu enak, Mbak? Mboten enten. Bisa nyanyi? Ora iso. Ora iso. Ya mboten napa-napa, Pak. Mengke kula ladeni, Pak. Apa lagune? Ya pun wayahe, Pak. Mengke Nemu. kula dibiandem nganggo gelas. Nggih. Nek gur wong tek wae ya, Mas. Requestnya dari Sinoman nemu no? Iya. Tadi juga ada yang minta lagu Dumes. Iya. Heeh. Dumes dari Nemu apa pasukan Dumes? Gayengan. Heeh. Sementing dangdut ya. Sing penting gayeng diaturke. Iya, dikai anu petis manis. Iya. Apa? Ora. Nemu Nemu, apa nemu, Dumes nemu. kok Nemu. tekan petis manis lho. Iki. Ora aku ki gur jarak sapa Sinoman kuwi dan jajan. Nek petis manis ki mendingan sineman ular kambang. Ayo. Langsung diaturke. Ayo dikasih Ya. nemu. Le, Pin, ngaplak ya Pin ya. Kowe ngakon to, Mas? Ngakon. Nemu kowe pas ati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tegamu dadi tombo ngobati ati sing loro muga ikhlas nombo tekan besok ngendi kowe sing paling ngerti marang kahanane hati aku mbok semangati gosap iloku sing rebes mili bebujane hati kinaryo kembali wangi sabar-sabar no ngomong aku muka selawase dadi siji. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati nemu slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi
Kembali lagi. Tambah sore tambah Tambah gayeng. hot. Tambah hot. Sumo. ya. Sumo to Mas. Oh iya iya. Iki lagune apa? Manut sing Sik, penting sik. nuansane dangdut, sing penting Lah nuansane iki gayeng. permintaane cek Ah. siji Mas. Permintaan dari Jayeng. seksi Jayengan. Yo, dikai Masih saiki ada ya. rungkat. Rungkat. Oh. Heeh. Wis pokoke entek-entekan iki. Wis pokoke entek-entekan iki. Entek-entekan langsung diaturke mae yo. Ayo no. Satu tembang kembali bareng SMJ Musik nuansa dangdut bareng Lele Hanafi. Juga Ayo. requestnya dari teman-teman Jayengan, Bapak Ibu ingkang makarya wonten wingking. Nggih. Satu tembangnya ono rungkat. Ya iki sing nang mburi cah loro ki sing akur lho ya. Heeh. Rungkat ante-antean kelangan kowe sing paling tak sayang pondokku melayang teko tenan tangis-tangisan rungkat ante-antean terus tulus ku bang tinggo dolanan stop mencintaimu gawe aku ngeluh. Bisa nyanyi? Di situ aja nggak apa-apa. Joget. Masuk. SMJ What a beautiful joke. Mungkin aku terlalu cinta, aku terlalu sayang, rasa dilarani. Pancen, ku akui kesalahan, terlalu percaya mereka menyawang ruko. What a beautiful joke. Saiki aku wis sadar terlalu goblok mencintaimu. Ante-antean kelangan kowe sing paling tersayang pondokku melayang tekatanan tangis-tangisan rungkat ante-antean tresno tulus ku mungkin dolanan slow mencintaimu gawe aku ngeluh. SMJ Agi Audio and Masih namanya boleh joget lo ya. What a beautiful joke. Mungkin aku terlalu cinta, aku terlalu sayang, rakoso dilarani. Pancen, ku akui kesalahan, terlalu percaya mereka menyawang ruko. Saiki aku wis sadar terlalu goblok mencintaimu. Rungkat ante-antean kelangan kowe sing paling tersayang pondokku melayang teko tenan tangis-tangisan rungkat ante-antean tresno tulus ku mungkin dolanan stop mencintaimu gawe aku ngeluh. SMJ goyang dong Besti. Mas Adi semangat. Everybody. Woo!
Lanjut Besti. Berdiri dong, sini. Jogetnya yang bisa aware Mas Adi. Dari Jayangan sudah. Bersama SMG Indonesia, Aki Audio Sound System juga GM Evolution Multimedia Production.
kasih luar biasa, suaranya bagus ya. Besok nek gede tadi apa?
rondo kembling atur. Mangga Pak joget Pak. Tindak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi kaki ngaren tindak wae ora numpak taksi. Wewean apa ora wedi tindak nganggur kula turun ngancani. Upaya kowe Alah pokoknya enten lho Pak. awan-awan lunga blonjo nang pasar pahe prawan rondo kanggo ora pate penting Ning Semarang Mas, tuku kenang apa anting-anting. Sasumelang ya ben randang dijamin kempling. lunga blonjo nang pasar pahe ngun-ngun prawan rondo kanggo ora pate penting Ning Semarang Mas, tuku kenang apa anting-anting. Aja sumelang nek yen randang dijamin kempling. jan kepring banget iki to SMJ. iso marem lematne ngono ya. Oh, enak. Tindak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi kati ngaren tindak wae ora numpak taksi. Dewean apa ora wedi timbang nganggur kula kurung ngancani. Aglaresan apa alias kebetulan. Nancani kadang roto kaputan. Ira bulan apa enggal-enggal rencani. Tekan lona temangke kula opai. Mangke kula opahi lho Pak. Nggih. Eto wong legan jelek momongan. Niki blonjo napa Mbayu badhe pindahan. Ampun galopa sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyar ditinggal lunga. Awan-awan ngoblonjo nang pasar pahe. Prawan rondo kanggo ora pate penting. Ning Semarang apa tuku keleng apa anting-anting. Senajan manis dijamin kempling. Oke lah yo. Sampun dadi rondo nggih, kempling. matur nuwun nggih.
Kang pasugatan sing nambe kawula. Yo. Semua tangan di atas kita dengar bareng ya. SMG Indonesia, Aki Audio Sound System juga GM Evolution Multimedia Production. Sedulero aku sengu karo liyane arep cemburu kok dudu sapa-sapane sing ngawale perhatian neng akhire sliramu sing malah ilang. Okay, are you ready? Well, baby, put it on. Sesok kelingan
lagu lemes sudah dipun aturaken. Lemes. Iya, lemes. Semangat Vin. Siji tambah siji pira Vin? Tok Aduh. Aku ngeliperi Vin ya Bunda ini. Senajan kowe ngilang ra bisa tak sawangane ning ati tansah kelingan manis janjimu kuwi nglarani ati. Yen eling kuwi angel tambane Aki Audio Sound System GM Evolution. Apa aku salah yen aku kondo apa anane wong sing senengmu ben melukru piye tenani. Apa aku salah yen aku cerita apa arane ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe. Senadyan aku lara ning sing kuat So nyamuk ahe jojo batu sing ono dodo bari rasane yen eling kowe angel tambane. salah yen aku kondo apa anane wong sing ning sandingmu ben melu kumu tapi tenane. Apa aku salah yen aku kondo apa anane ceritane
Oh iki